Mas, soal ini aku orang betul aku tentang kurang udah cuma kumpul. Apa tidak tuh ini? Iya sama. Yowis, aku tak gitu juga. Ini gini yo, 100.000. Laksmana, Oke, pripun Kang? kowe ning kene wae yo, jogenen Mbak Yu iki. Aku tak ibu pelem. Ya wis, tapi aku nitip ya. Nitip apa? Ya nitip film iku mau. Ya cukup dhewe nek gelem. Walah, nitip dong Kang. Oke. Jel sik. Wis, aku tak jel sik. Hati-hati kan Mas. Iya. Penyelamatan pundit Tuan Putri ini itu sama daftar tekan kerajaan. Makanya dipadosi ibu kenapa? Wes salah, kok itu aja kan ngomong yang mau ngancani aku balik on kerajaan. Ngoten-ngoten Tuan Putri. Yang ana apa-apa kula sing didukani kali Kanjeng Ratu. Wes tau kok itu aja kan ban. Kenapa Tuan Putri ngelamun? Iku lho ana cah mening. Tapi Tuan Putri, Kan yang ya. Tuan Putri. Kowe, siapa jeneng? Rama, Kenal no? Aku harus kenal. Apa itu yang tolong? pelem. Kowe arep nang ndi? Arep mulai. Kenapa? Enggak apa-apa. Ini loh, jeda aku kangen. Tak, sawang kok mending banget. Apa kowe itu lem jadi Sepurane, aku wegah. Kang Mas, Loh, Cinta, nyapa kowe mrene? aku khawatir kalau Kang Mas ora dari. Laksmana, nyapa Mbak Yu bisa tekan kene? Loh, siapa iki? Iki Cinta, bojoku. Oh, jadi iki alasanmu berarti karo aku. Iki siapa Kang Mas? Ngajar iki Kang Mas. Laksmana, gawanen Mbak Yu mulai. Kowe wis dito karo Sinta. Serba kenaka. Purane, aku wis janji marang awakku dhewe yen mung bakal rapi sak lawase karo Cinta. Kurang ajar. Sarep kenapa? Iki ro wis kok kene. Sapa kowe wani ngusir aku teko kene? Aku adike Rama, ben kowe wani ngusih uripe kanggo karo Mbak Yuku. Aku ora bakal meneng. Wes, kowe rasa kakak ngomong. Teh, kowe ngelu. Teh ngomong. Bakal boleh jadi kurang kemarin dan aku sarpa kenapa adine aku. Tuan Putri. Kenapa Tuan Putriku? Justlah kemari juga didorong. Bu. Kenapa ireng munduk? Irengku dipapres Bu karo adik Romo. Adik Romo, ya wis, dene tau berarti. Lawono. Dalam, Bu. Niki adikmu. Sopo sing nglakoni koyo ngono ning awakmu? Laksmana Mas adik Romo. Apa ya kowe ngrebut Sinta saka Rama? Sinta, sopo kuwi? Sinta areke ayu bojone Rama. Mosok. Yo iya. Ya wis. Sinta tak rebut. Wis kene tau berarti. Hei, Kote, rene yo. Ada nambah ya? Bisa pokoke kok iku mek patas karo adine Rama. Semono, tak pengen aku. Rebut Sinta kanggo aku. Kalau begini sekali serwati Rama. Alah, Rama, sopo kuwi? Ora peduli aku, ora wedi. Terus Iki apa? kok arek iki dari Sinta Yo, Japik. Ayo. Udah, karo aku. Yo, cek lah.
alih perhatian Sinta cepat. Nggih, Baginda. Kepiye carane awak dhewe kudu bisa nyulik Sinta? Ya jelas kudu iso. Kang Mas, Nggih. iku wonten iki yang tanjuk Mas. Napa Kang Mas kersa nangkepin tukang itu? Kerso. Ya wis, aku tak geges budal kita kuwi mau. Laksmana, Oke, telepon Kang. aku tak geges budal kita kuwi. Kowe bener Mbak Yumu ki. Wes, nggih Kang. Hati-hati Kang Mas. Nggih. Kae, Laksmana kok ora melu rama mburu kidang piye kae? Tenang Baginda, tenang. Aku duwe ide Baginda. Apa? Ide apik kowe? Tolong, tolong. Laksmana, kowe krungu ora suarane kamu njaluk tulung? Ono paranana. Tapi aku wis janji karo Kang Rama, gak bakal ninggal kesampean. Gak apa Laksmana, aku tinggal wae ning kene. Ono paranana kamu. Ya wis, aku tak nggih bunderan iki sik. Yo apa iki? Iki bunderan cakti. Gak bakal ono sing iso nyedaki sampean. Kejaba sampean metu, gak bakal iso mlebu meneh. Yo, Laksmana, aku ra bakal metu saka budren. Ya wis, aku tak budal sik. Hati-hati Laksmana. Waduh, Sinta dilindungi bunderan sakti kae. Aku kudu piye? Sakniki Baginda kudu njelma dados bambas sing nyuwun nyujukan. Nggih Baginda. Ya wis, demi Sinta, aku bakal nglakoni apa wae. Cah loro meneng rene. Nggih Baginda. Kon ana Rama lan Laksmana rene. Ngerti? Nggih Baginda. Mbah, menapa nambah kiambak? Baru makan sini. Tapi Mbah, Kang Rama. Loh, apa? Aku mau krungu sampean njaluk tulung. Ora. Lah, terus mau sing bengak-bengokke sapa? Wah, dirasatku gak enak. Wes, ayo beli. Kang Mas, kau ono jatahe. Kenapa kae? Ayo, parani. Jatayu. Nyapa kowe? Apa kowe sing nyulik Sinta? anu Sinta digawa karo Rahwana. Waduh. Anu Kang Mas, ayo jajal njaluk tulung kancane sampean sing jenenge Anoman. Ya wis, aku tak golek Anoman. Kowe ning kene wae. Sampean ora apa-apa, dhewean. Gak apa-apa. Ya wis, aku tak geges budal. Ya wis, hati-hati Kang. Yo. Man, Anoman. Man. Nanti ki Anoman. Wah! Oh, jangkrik. Aku nih kene ngabari kowe yen Sinta diculik Rahwana.
temenan Sinta diculik. Sumpah. Ya wis, aku tak budal marang Sinta kowe. Ya, iki tanda bodohku. Ya wis, aku tak budal saiki. Yo, hati-hati. Dayang apa Dia tuan dia ramah teman dosa lama ini panjenengan. apa dhek wani menyang aku. Raman itu kok saja senjata dan dosa lama mesti bisa. Aku khawatir ya. Dia tuan putri panjenenganipun Allah. Dia kok elake tak. Ini tembung. Dia butuh sama mana gitu. Enak nangis ini hilang loh. Ai soleh Dayang. Orang penting nang kene. Oke, kula utusane pun. Nanti kula ge. Iki ada dua. Ana urusan apa anu? Romo budaya badhe jemput satu. Yen ngono ada sopir yang mana? Romo dadi kula Dea, ayo, aku ngomong karo Sintaku. Sinta, apa kowe seneng urip ning kene? Ra seneng sama. Lah nyopo? Gak sedih aja di koyo ngene. Pokoknya aku ra seneng ning kene. Ayolah Sinta, nak kowe cukup bojoku iki tak kene kabeh. Tapi aku gede-gede, bojoku mau siji, ya iku ra marane liyane. Apa Rama bakal wani rene nandani aku? Emang bakal rene marani aku. Yang noman, kok iso aku ngebrene? Ya iyalah, aku cerdas ora koyo kowe. Oh, aja keter ade udel. Aku bakal ngomong ning rada ora kuwono yen Romo bakal marani Sinta ning kene. Aku wae sing ngomong karo Raja Rawono, kowe jago nang kene wae. Ngapunten Raja wonten kaklengan boten sae. Kabar apa? Anoman sampun mlebet kerajaan Alengka. Apa? Anu mat. Ning dhisik iki anu maneh. Samengko Anoman badhe ten mriki kalian Rama. Rama ra oleh jebul Sintaku. Ayo, metu. Tandani. Nanti Sinta, kowe pati gak usah nangis. Dia Rawono, dia Sinta. Ras gampang kuwi. Rawiran ke atas, malah betul. Kita ajar, mau biar.
Pungkasane Rama ketemu kalian Sinta, nanging Rama ora langsung nampa kekasihé. Rama mangu-mangu marang kasuciane Sinta. Rama uga njaluk Sinta mbuktikake kasuciane kanthi ngobong awake. Kasuciane Sinta kabukten. Nalika diobong, awake ora kobong. Rama uga nampa Sinta minangka kekasihé. Kita karo kita. Siapa kena kau? Ah, Bakal rapi mung sak lawase karo Sinta. maratun. Pro lu. Aduh. Terus aku nih. Piye sih? Aku muni apa? Aku dua ini. Kose. Anu. Aku ngomong sih. Medun. Colot. Mencolot. Colot, mangkrak oh. Ini kini wih ya, kebetulan Mbak Yu. Aku tak cukup pelem. Aku nitip ya. Nitip apa? Ya tetep nitip film itu. Aku Kene. Burine wet prank nih. Aku nih jeruk aja dikejar gitu. Orang jeruk yang ayu tok, rumah tok. ini head, berarti dia ini. Iya, kalau nih kono seksi berarti aku tekan toko kiri. Video. Aku mangkuk datang. Wah ya kameramen tampil. Tinggal shoot terakhir pindah.